Tandur jagung kuru. Tonjoi kangkung yo ora tukul 6 dina kok hitungane tampa nek nyrungut blas. Wong tani usin ketujuh. Juajal gagal tanduri recehan nak menawa susuk tukul. Ben panene menisan akeh. Kok selamat kenapa apa ya? Itu nih saya kan ngising mangan sepiring tok lho. Kadung ngising wetune akeh, kudu ngising sik aku. Nono ini sawah yo lagi sak kok. Ngising ora gede kok. Sare kok liyangan kampung bola. Ngoncang deh. Ngumpet ngising kodhok karo ngetep. Perkara sing abot. Ya, kan rokok bokong isan. Bokong. Para ngumpet ngising, rasane mak gawe ora tenang sampe. Kan rokok sumet di bongko, gak ngenak-ngenak yang ngising. Waduh, mulai loh. Oh, ini aneh-aneh. Berarti isinya rasanya lega. Tapi kok kayak sing ganjilnya apa ya perasaanku mau. Pikiran kok ora tenang kabeh. Wah, yo adikku mau nanti yo. Lu mau kete esok sampai ya ini durung mulai. Ngopo? Nek digoleki kurang ajar iki. Beda resik siap ngopi. Awak cacat ora apa-apa, sing penting iso ngopi. Di. Ajikan. Top. Apa ini? Wah, ana cahayu. Arep nang ndi, Dik? Mantap, Mas. Ayo tak terke aku. Mire. Ngomong bragas kabeh. Nomor iki, Dik. Gue kok nang mulai. Blek, adem karo matane, kemat-mat pisana tak. Aduh. Ono ning wengi gawe kangen ati sing tansah nandang kasmaran iki endah asemu
Kawe bungae atiku, mung siramu pepujaning atiku.